Bos Talun Kidul, Bos Talun Kidul, sing duwe Dharma Ayu, sing duwe Dharma Ayu, sing duwe Dharma Ayu. Wong lanang mau apa wadone? Bos Talun Kidul. Wadone bling ladeni, lanang pasti ngadoi. Bos Talun Kidul, Bos Talun Kidul, sing duwe Dharma Ayu, sing duwe Dharma Ayu, siapa? Nok Eca, Nok Eca, Nok Eca si duwe Dharma Ayu, Nok Eca maning, Nok Eca. Mimine Dimas, Mimine Dimas, Mimine Dimas, Mimine Dimas, Mimine Dimas, Mimine Dimas. Lagi mangkat. Iya. Iya. Bapaknya Dimas. Bapaknya Dini. Bapaknya Dini. Perasaan wedini laki bapaknya Dini, bapaknya Dini, bapaknya Dini, bapaknya Dini teka katon rai lunga katon hihir angger sun permisi najan wis kesihir tetahan tahan lawase hubungan wadon jahat bapane bapane Intan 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 maning bapane Intan sedulur majikan bapane Intan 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 maning matur kesuwun bapane Intan bapane Intan minangka sedulur majikan matur kesuwun kangge bapane Intan. Bapaknya Intan, bapaknya Intan, bapaknya Intan maning di Pratak AB. Asik. Wow, lanang manuk apa wadone? Wadone bling ladeni, lanang pasti ngadoi. Dua wadon jahat lalen kita kenang ada wong salver beli dua perasa wedining laki teka katon rai lunga katon gigir angger sun permisi najan wis kesingkir tetahan-tahan lawase hubungan angger beli wadon jahat kanggo sing duet alun kidul Bos Dharma Ayu kanggo mimine Ato mimine Damai kanggo bapane Dini bapane Tiwi bapak tuan Rere terbingkis selalu kanggo sing duet video shooting yang ketik ora ketinggalan Agung Production. Thank you.
Kidul sok maga wong ganjen waduh gaya baik ganti dari dia wong ganjen cumaga bapak neti ada keting keluar tutup anda bareng Nesari ini wajah bersama putra jarga bapak ne wibit wong ganjen mama dian mimi sekeni masih kanggo sidik gendeng ngorot mamai TV bapane wiwit mimine wiwit di kanan pirang sing ade poke sing rada santer jagate tambah panas. Nyangka orang-orang lamun duru bukti langit tamamai tiwi duduk mimine wiwi saya mimine wiwi si paling emang mimine wiwi batur sengit cilik pada tuane sendi anggap pemimine wiwi gendeng lorot modal dandang yang bisa yu dicopot mimine wiwi bagi milih pegono najan cinta mimine wiwi mimine wiwit maning mimine wiwit bapane wiwit te geding terbingkis bapane tiwi mimine wiwit wong ganjet masih kanggo yayu sukeni kanggo bunda sukeni kanggo nek uas sing anane kaiwan ora ketinggalan ayo mimi wiwit dipentok gaten dikit iprata kabeh kanggo wong ganjet mimine wiwit ya ganyak iki wong ganjen wong ganjen wong ganjen aya bagen wong ganjen wong ganjen wong ganjen mimi dia jurang jurang
bisa nombok gigi. Eh bapak ada TV yang mendikan ayah. Ayo mas kanggo yayu sekeni. Bangga bapak turun nerere. Nanti anggap pembok tanerere. Gendeng lorong. Tenggol bangku bapak Nero. Bagi milih bego, najan cinta kulawinya doa. Ya Yusukeni sampai wis parki kita nih aduh. Bunda Sukeni, Mimedian bapak Netiwi, lagun padadam kebencian. Bangku bapak Nerosi, Bunda Sukeni, Bunda Sukeni, Bunda Sukeni, Bunda Sukeni, ya gak kau ketenang. Gunung Ijeru, aduh ganci. Hari ini Median kami yang mendiado temen Median, kita sama bisa doy. Mando dikit Mimedian Ok Anjen. Iya Mimedian Curang Ijeru Kita menjugi Lord Niwi Kira Beli bisa nombok. Dibayar ebay mimin intan. Bapak Nedini, Bapak Nedini, kenal aja watin. Bapak Nedini, Bapak Nedini, Bapak Nedini, Bapak Nedini, mau dandang-dandang yang is, ayo dicopot Bapak Nedini, bagi milih pegun, najan. Duri gunung
Aku
Memang licin kayaknya.
Tiwi nek gugah. Bunda dia. Dibeluki bae lak dongol-dongol nek. Protes iki. Bunda dia. Bapak Tiwi. Bunda dia. Bunda dia. Bos Darmayu Bapak Tiwi. Bunda dia. Bunda dia. Bunda Darmayu. Pulau risangku pisah rasa. Bos Darmayu bagi Darmina Mimini Ahlak Mimini Ahlak Senajan terus limut rekan larang Masih inget Lekan kakak Jangan tenang Apa kenal Akeh mantap si Pada goda Mimini Wilda Disangka Mimini Wilda Kuis belakang dia nih pengen turunin pawon jajar kita aku kebakar sintoli iya. Kok tambah geseng enak turunin pelakor jekan jalan lagu pelakor jekan. Ada bundanya Akila yang punya talun kidul karom papai tiwi nih kendik orang ketinggalan eh? Teman-teman cantik dunia akan kami hadirkan kembali bersama artis kondang kami yang mempunyai suara selebut sutra sebening kaca seputih salju serta seindah permata AA. Alhamdulillah ngerawal temen sih. Iya tak kunuh. Ana papai Jidan karo papai Alan jalur lagu Nelaka Perasaane. Aja watir ya. Ayo ayang-ayang dikit Kang. Kang gosing dua lagu ayang-ayang. Putune moje. Putune moje. Aduh sampai nyeri pada orang ketemu. On
Ayo mamanya Akilah,
Ih, laka perasaannya langka kini. Ganti BCJ nih, coba. Pogal, serem, pogal. Sidi wak pedas, sidi pelak.